acara halal bihalal. Mugi-mugi dengan acara halal bihalal yang diadakan pada malam hari ini, dalem lan panjenengan sedaya estu saged wangsul dhateng fitrah kula lan panjenengan, wangsul dhateng fitrahe menungso, wangsul dhateng fitrahe Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sebagaimana sing dicita-citaken kalian para muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama di dalam mengadakan halal bihalal untuk mengimplementasikan, untuk menjabarkan, untuk meraktekno kata Idul Fitri, walaupun saniki pun sawale pun telas tasik tasik yaiku Idul Fitri maknane balik nang fitrah, balik nang fitrah kula lan panjenengan. Kenapa kok kula lan panjenengan kongkon balik nang fitrah yang sudah barang tentu awake niki kedah semerep dhateng fitrah kula lan panjenengan. Imam Ghazali jelasaken ketika beliau mencari fitrahnya niku butuh waktu sampai 6 bulan. Beliau setelahnya ngaos sudah ngalim di dalam kitab fikih, ngalim di dalam kitab usulul fikih, ngalim di dalam ilmu kalam, ngalim di dalam falsafah, ngalim di dalam ilmu logika, ini ku mantek. Ini termasuk falsafi, filosof. Pengaliman beliau di dalam kitab fikih sampai nyusun kitab Basit lan Wasit yang kemudian disarai oleh Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Dalam usul fikih sampai nyusun kitab Mustasfa, dan beliau mengumpulkan pendapat Asy'ariyah Maturidiyah. Dalam falsafah sampai beliau mendakwakan man la mantiko lahu la yusaku bi ilmi. Orang yang tidak ngerti filosof, tidak ngerti ilmu mantek, tidak ngerti ilmu logika, ilmunya nggak bisa dipertanggungjawabkan. Ini sampai dawe ngoten. Nah, setelahnya ngalim, beliau melihat kejadian menungso. Ternyata menungso niku beda-beda. Ana sing Yahudi, enek sing Nasrani. Sebagaimana didhawuhaken kalian Allah, la sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. La sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Umpama Gusti Allah niku ngarepaken manungsa didadekno siji kabeh, satu akidah, satu agama, satu keyakinan, niku saged. Walakin la yazaluna mukhtalifin, tapi keadaan menungso selalu berbeda-beda. Illa marahima rabbuk, kecuali yang mendapatkan sayang saking Gusti Allah, rahmat saking Gusti Allah.
Mulane beda-beda, ana sing Yahudi, enek sing Nasrani, enek sing Majusi, enek sing Wasani. Ana sing Muslimi. Sing Muslimi mawon ana sing Nahdiyin, ana sing Muhammadiyin, ana sing Iyin, Ahmadiyin, Khawarijin, Mu'tazilin lan sak penunggalane. Padahal Kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Semua manusia niku dilahirno sesuai dengan fitrahnya, sesuai dengan orinya, sesuai dengan mauduknya, sesuai dengan aslinya. Sedangkan bisa pindah menjadi agama yang bermacam-macam, aliran yang bermacam-macam karena pengaruh lingkungan, pengaruh orang tua. Nah ini Kanjeng Nabi dawuh fa abawahu yuhawidanihi wa yunasyiranihi wa yumajjisanihi. Iso dadi Yahudi fa abawahu yuhawidanihi. Bapake niki iso ngrubah menjadi provokasi, menjadi provokator yang bisa mempengaruhi anaknya menjadi Yahudi. Bapak mboke Nasrani akhirnya menjadi provokasi mempengaruhi anaknya jadi Nasrani. Bapake Yahudi, bapake Majusi ya iso dadi provokasi dateng anake menjadi Majusi. Wasani nggih menjadi provokasi Wasani, wong Islam nggih ngoten provokasi anake dadi Muslim. Sing Islam pun juga demikian karena orang tuanya bisa mempengaruhi. Mergo wong tuane NU akhirnya mempengaruhi anake dadi NU. Wong tuane Muhammadiyah akhirnya dadi anake dadi Muhammadiyah. Wong tuane Ahmadiyah anake dadi Ahmadiyah. Wong tuane Al-Irsyad ya anake dadi Al-Irsyad. Wong tuane Syiah ya akhirnya anake dadi Syiah. Wong tuane Khawarij ya dadi Khawarij. Wong tuane Mu'tazilah juga Mu'tazilah. Wong tuane Murji'ah ya dadi Murji'ah. Wong tuane Qadariyah juga harus juga menjadi Qadariyah. Berarti semuanya ini sudah keluar dari fitrah karena terpengaruh dengan provokasi, terutama provokasi wong tuane. Demikian pula di dalam fitrahnya Nahdlatul Ulama. Fitrahnya Nahdlatul Ulama adalah kebersatuan di dalam satu organisasi diiklai kalimatillah untuk memperjuangkan agama Gusti Allah ala thariqati ahli sunnati wal jamaah, yang di situ dipersatukan dalam perkumpulan Nahdlatul Ulama yang mempunyai beberapa perangkat-perangkat tapi tetap menjadi satu. Di saat ini perubahan dalam ADRT sing asali organisasi Nahdlatul Ulama diganti dengan perkumpulan Nahdlatul Ulama. Melalui peraturan organisasi sing asali PO, peraturan organisasi diganti perkum, peraturan kumpulan Nahdlatul Ulama. Yang dulu orang-orang Banom niku punya otoriter ADRT piyambak. Sekarang Banom semuanya menjadi perangkat Nahdlatul Ulama yang harus mengikuti ADRT Nahdlatul Ulama. Makanya nggak bisa semena-mena di dalam melakukan kegiatan. Termasuk kalau untuk lajnah dan lembaga itu sekarang sudah tidak ada bendaharanya. Di saat ini lajnah lembaga tidak boleh punya bendahara. Lalu bendaharanya siapa? Cukup satu pintu Nahdlatul Ulama.
Nah, niki mulai disosialisasikan itu hasil muktamar wonten Lampung yang dibahas, disahkan, diperkumkan wonten Kompes tanggal 20 sampai 22 Jumat sampai Ahad kemarin. Nah, ini yang diantara ini kenapa supaya kulolan panjenengan bisa bersatu, tidak berpecah belah karena politik. Akhirnya keluar saka fitrahe Nahdlatul Ulama. Makanya dalam pemilihan niku diadakan serentak 1 tahun selesai semuanya. Tapi ini bertahap. Nah, untuk sekarang dibatasi pemilihan baik cabang, MWC, wilayah sampai bulan Juni tahun 2023. Setelah itu tidak ada konferensi, tidak diperbolehkan karena tahun politik. Nah, supaya NU tidak terlibat di dalam politik. Nah, terus nanti diadakan lagi pada tahun 2027, serentak 1 tahun. Harus selesai 1 tahun semuanya dari berapa tingkatan. Untuk yang sudah habis, yang tentunya berarti setelahnya itu kan habis tahun 25, tahun 26. Untuk yang sudah habis tidak akan dikurangi jabatannya, tapi ditambah. Masih ditafsir siapa nanti yang meneruskan. Bagi yang akreditasinya A, itu nanti ketuanya proyeknya masih bisa melanjutkan. Akreditasinya C, caretaker, langsung ditangani PP, nanti PP nugaskan siapa. Kalau dari sampai PC dan BW itu BB. Untuk PAC apa itu untuk MBC, caretakernya dari wilayah. Karena karenanya dari cabang, karena SK-nya dari cabang. Demikian pula ranting itu yang buat caretaker ranting cabang. Jadi apa itu namanya, ketika nanti habis jabatannya, nah, tapi belum ada konferensi dari atas, belum ada instruksi, itu nanti dilihat di akred. Karena semuanya sekarang organisasi atau perkumpulan Nahdlatul Ulama akan diakred. Ya berarti ada visionya, apa itu nanti akan ada kontrol, akan ada penilaian dari atas apakah di daerah AB ini akreditasinya A, B atau C. Nah, kemudian di dalam masalah pemilihan itu dilihat klaster. Ada daerah klaster A, yaitu daerah yang memang NU-nya 100%. Seperti wilayah yang cabangnya 100% itu ada, ini berarti klaster A. Cabangnya terus MBC-nya semuanya ada, setiap kecamatan ada MBC-nya, berarti PC yang klasternya A. Kalau nanti 80% klasternya B. Kalau 50% ke bawah klasternya C. Kalau klasternya A itu yang milih wilayah MBC. Termasuk Jawa Timur, alhamdulillah itu klasternya A. Maka untuk pilihan yang akan datang niki, niku yang milih adalah MBC. Nah, berarti wong Selopuro iso milih milih anu niku PW. Tapi lek klaster B
niku sing milih bangga apa itu namanya kalau PC. Untuk PC yang klasternya A yang milih ranting seperti dulu. Kalau yang klasternya B atau C ini yang milih hanya MWC saja. Nah, kalau nanti yang klasternya C malah nanti tidak dapat hak pilih dalam muktamar, dalam mana gak punya hak pilih. Agar supaya benar-benar kerja orang figur saja yang diangkat. Pengurus tidak masuk 6 bulan tanpa ada pemberitahuan, tanpa konfirmasi, bisa di PAW, cukup dengan sidang harian. Nah, misalnya MWC, pengurus MWC ora teko 6 bulan di PAW bisa. Nah, dan PAW-nya cukup dengan dewan harian. Tapi kalau yang di PAW itu roisnya atau ketuanya harus sidang pleno. Nah, ini minimal 6 bulan itu harus kerja. Jangan jadi pengurus ora teko belas di PAW. Ayo, nah itu kan supaya tidak hanya niki perubahan di dalam KDRT perkumpulan Nahdlatul Ulama. Kalau niki jam rotok nyambut gawe temenanan. Makanya tidak seperti kemarin di lembaga iso golek duit dengan proposal. Lajena bisa golek duit dengan proposal. Sekarang ditutup, tidak ada proposal keluar, tidak boleh. Kalau butuh dana hanya kepada proposalnya kepada bendahara, dan dari bendahara pengeluaran semuanya pakai aplikasi. Jadi tidak pakai uang cash, tidak ada, dipakai aplikasi semuanya sehingga bisa diakses. Saat ini saat ini PB pun sudah modelnya semacam itu. Makanya jadi pengurus harus sudah tidak perlu diurus, harus sudah selesai mengurusi dirinya sendiri. Jangan sampai jadi pengurus masih butuh diurus, jadi pengurus masih butuh transport dan lain sebagainya. Itu tidak perlu jadi pengurus karena masih butuh diurus. Mulane saniki niku nggih kados ten PB niku kowe katene melok undangan, melok sidang kok sing jagakno transport wis ora usah teko. Dadi ora enek istilahnya transport gawe diganti lek kula singen. Kula kan double singen niku ditekoki disetorno napa niku jenenge tikete. Nah, diganti tikete. Saniki mboten enten kowe budal brangkang utawa mabur utawa gak direken, cuma nanti ada sumbangan bantuan jelas sumbangan transportasi yang dengan nilai yang ditentukan 1.000 mau piro entek nimu 5.000 entek 3.000 apa ora perlu laporan, sing penting ya sumbangan sakmu cukup gak cukup ya wis ngoten. Sehingga laporannya tertulis gampang. Jadi katene ngendet ya angel ngoten. Kalau istilahnya lajena katene napa niku ngundang ana transporte, itu gak bisa lajena itu menerima transport enggak ya, nanti orangnya didaftarkan, siapa dilaporkan, nanti yang transfer bagian staf sendiri. Jadi bukan lajenanya itu bagi-bagi duit mboten saged. Ini sistem yang diatur dalam perkumpulan Nahdlatul Ulama sekarang ini. Dan termasuk kalau kemarin ada kalangan
Banong itu mempunyai leluasan, tidak ada ikatan dengan Nahdlatul Ulama. Sekarang semuanya Banong masuk dalam perangkat perkumpulan Nahdlatul Ulama. Niku anune biar kadang-kadang lek gak digawe ngono terus sampai pimpinan berperiode-periode terus NU tidak bisa berbicara, NU tidak bisa ngatur mek piye to piye mek piye mangkoten tok. Sekarang harus tunduk dengan Nahdlatul Ulama. Niku yang sudah saya harapkan sebenarnya semenjak dulu semacam itu, tapi alhamdulillah sekarang terwujud. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya hadirin hadirat ingkang kawula hormati, kita berharap dengan halal bihalal ini kita bisa kembali kepada fitrahnya Nahdlatul Ulama, kembali kepada fitrahnya manusia. Kula lan panjenengan sedaya wis apa fitrah kula lan panjenengan, apa fitrahnya manusia, apa fitrahnya Nahdlatul Ulama, berarti kula lan panjenengan harus tahu. Ketika kula lan panjenengan kepingin roh produk atau fitrah ya awake niki harus mikir dilihat saka lahire. Lek lahire menungso niku namung jiwa karo raga, jasad karo roh, niku lahirnya. Krana jasad tok gawe nek rohe diarani mayit, ana rohe gawe nek jasad diarani demit. Lah iso diarani menungso karena perkumpulan antara jiwa karo raga. Namun apakah jiwa karo raga sudah menjadi fitratun nas? Belum. Karena selama masih ana jiwane karo ragane tok, masih istirahat, masih bersekutu, masih sama dengan binatang, sama dengan kebu, sapi, lan sapanunggalane. Bahkan yang ada pada diri manusia niku kalah semuanya hal oleh binatang. Lek sing ngandalke hanya jasate kali roe tok. Kekuatane panjenengan kalah karo gajah, apa maneh gedine kalah karo gajah, apa maneh gajah sing meteng kena penyakit beri-beri bisa. Nah, wis tenan. Kedua, giniku dalam sisi peningali kalah ketajamannya dengan kucing. Kerukunane kalah karo semut. Sampai ningali semut niku le ana gula terus mlaku golek sampan dadati karo apa ae, karo boto karo plek niki langsung mencari bolone, merapatkan diri. Tidak akan ada yang mampu memisahkan semut. Hebat. Kalah kula lan panjenengan. Wong kadang awak-awakan iki gur gara-gara beda partai, gara-gara beda pilihan lurah, gara-gara beda pendapatan, ngono wis ora iso kumpul, enggak bisa bersatu. Kalah karo semut. Semut itu paling tunduk dengan pimpinannya. Mulane sampan tingali semut nika dalam satu leng, satu golongan, satu rombongan. Niku mangke enek sing jaga lek wis pas. Jaga di pinggir nika siapapun ndak boleh masuk lek ora duwe kartani. Niku mboten saestu niku hebat teng niku. Semuanya ada yang jaga. Terus sampan tingali omahe ngenika. Niku ana tempat wonten tempati makanan dhewe, enek tempati kancane sing mati niku enek dhewe. Terus niku wonten sing jaga piyambak-piyambak ndak pernah iri sama sekali. Niku kehebatan semut di dalam kebersatuan. Menungso kalah. Kadang-kadang hanya ingin menjadi pimpinan, akhirnya
gak gelem kumpul. Bahkan kadang-kadang kepengin dadi kumpulan karo pimpinan malah gawe grup dhewe lan sak penunggalane. Niki sifate menungso. Jangan sampai terjadi, ini sudah keluar dari fitratun nas. Lah dari sisi kendele kalah karo singo. Dalam sisi mangane kalah karo babi. Jimake kalah karo manuk emprit. Manuk emprit wis wengi iso ping 40. Menungso alah ora enek sing 40 sarutin pendino ya ora iso. Apa maneh 50 munggah guys. Napa niku sing 50 munggah niku isone dadi napa perjuangan hidup, kadang diperjuangkan ya ora hidup kok sudah. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kemenangan manusia iso keluar saka fitrah hayawan dengan nasbud dalail, punya akal, punya ilmu. Gajah sing gedhe kaya ngoten kalah karo menungso mergo menungso punya ilmu. Singa sing kaya ngoten bisa ditaklukkan oleh manusia karena punya ilmu. Nah, tapi panjenengan sedaya menungso lek duwe ilmu tok cuma gak ngamalke ilmune. Duwe ilmu gak bisa melaksanakan sesuai dengan ilmunya, niki lebih bahaya dibanding binatang. Mulane dawuhna walaqad nali jahannam katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami balhum adol. Nek duwe ilmu tapi kok sampai tidak diamalkan, tidak dapat hidayah, lebih menyesatkan dibandingkan binatang. Balhum adol. Tiang-tiang sing mencetak anak-anak Nahdlatul Ulama menjadi teroris, menjadi sing asale bener wong jihad ganti jahat, niki sing ngarahaken, sing provokasi ya wong duwe ilmu. Lek gak duwe ilmu ora iso, lek ora pinter ora iso. Cuma duwe ilmu yang tidak diamalkan ilmunya, sebab tidak dapat hidayah, akhirnya lebih menyesatkan daripada binatang. Wedhus niku senajan ora tau sekolah, gak pernah jadi provokasi, gak pernah mentahno anake jahat, gak pernah rasan-ras. Nggih, menungso niku wis ngaji balak-balik ya pangkat tukang ngerasan. Iki balhum adol. Lajeng berarti manusia bisa keluar dari binatang kalau memang punya ilmu dan diamalkan. Ilmu tok gak cukup, amal tok gak cukup. Berarti duwe ilmu dan diamalkan. Lalu kalau sudah duweni ilmu terus diamalkan, apakah sudah masuk di dalam fitratun nas? Belum. Berarti gur ngamal ke ilmu tok, gur ngamal tok ibadah tok, gawe kegiatan bersaing, gawe Lailatul Istimewa bersaing, gawe istighosah bersaing, gawe wiridan bersaing, apapun itu belum bisa menjadikan fitratun nas. Kenapa? Lek gur urusan ilmu, iblis luwih ngalim. Ngalime iblis niku dadi gurune malaikat mawon 20.000 tahun. Ora 2.000 tahun, 20.000 tahun. Padahal mulai zaman Nabi Isa sampai saat niki ngoten mawon tasih 2022 tahun. Lho niku 20.000 tahun. Hebat lek ngalime. Jadi kapan seminar Lailatul Istimewa
tanya jawab ngoten niku pimpinan iblis. Hebat ngalim. Tapi kenyataannya karena iblis niku gur ngalim gak ngamalkan ilmune. Apa yang terjadi ini jadi provokasi. Nih. Jadi ibadah luar biasa. Jadi ibadah luar biasa. Nabi Adam jadi didadekno iblis niku pun sujud nang Gusti Allah 500 tahun sujud tok 500 tahun bathuke ngapal niku. Cuman tetap salah. Kenapa? Karena egonya besar, karena sombong. Gini ku ora gelem manut, ora gelem hormati dhateng wong liya. Napa didhawuhi kali Gusti Allah, ma manaka Allah tasjuda il amartu. Blet awakmu takon hormat nang Adam, tak kongkon sujud nang Adam, kok ora gelem napa? Napa takon menghormati kepada Adam? Jawabi ana khairum minhu, saya lebih mulia, saya lebih lama, saya lebih tua. Wong durung Nabi Adam durung didadekno lho. Kula niku pun teng ngriki. Nabi Adam durung berkiprah lho, saya sudah berkiprah. Lah wis dadi guru itu sujud tok 500 tahun. Nabi Adam dereng wonten. Kula mulang mawon 20.000 tahun. Mosok kula kadenge hormat kadenge takluk nggih laris lahir ngono ae cah. Walah cah sik ibtidak ngoten niku mawon mosok kula pun sarjana terus gampangan wis profesor doktor kon hormat nggih ibtidak. Mboten ana khairum minhu. Khalaqtani min nar. Kula niku nggih keturunane kiai. Kula niku keturunane wong NU Tulen. Kula niku keturunan Ningrat. Wa khalaqtahu min tin, sedangkan Adam niku saka tanah. Selare napa anake sapa niku moro-moro ujug-ujug lho kanggen hormat. Lho, hanya karena ego yang semacam ini akhirnya Gusti Allah dawuh, "Fahbit minha." Nek ngono awakmu mudhuna kok perkumpulan swarga, ora usah nang swarga. Fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbaru biha fakhruj minha innaka minasyahirin. Nek sing ayat liya fakhruj minha mal'uman innaka minasyahirin. Metu swarga dalam keadaan asor, dalam keadaan cengengesan, gampangan dalam keadaan terhina, karena engkau jadi wong hina gara-gara merasa lebih mulia. Duh, berarti manusia senajan toh duwe ilmu, senajan toh ngamal, tapi gak mau menghormati kepada orang yang diperintahkan untuk dihormati, niki berarti padha karo iblis. Padha karo iblis. Terus walaupun dalam argumentasinya iblis niku ketika dialog yang pinter jawab, saya tidak akan sujud kecuali hanya kepada Allah. Lho iku ten dia. Aku ngene iki untuk mensucikan Gusti Allah. Loh, jangan sampai pikiran-pikiran yang semacam ini dibawa oleh manusia. Aku mau hormat nang manusia, kurma langsung nang Gusti Allah. Lan Gusti Allah gelem. Kadang-kadang ya nang kancan aku malah melok kae, langsung nang pusat, langsung ini. Enek model saniki kan saya tidak mau dengan NU sekarang. Saya NU-nya Mbah Hasim. Niku padha karo iblis ngoten niku. Ati manut, aku manut nang sing asih nang pangerane, ora nang Adam. Saniki kan nggih ngoten. Saya hanya ikut NU-ne Mbah Hasim. Lah Mbah Hasim sing ya apa? Ya ora enek saniki yo. NU saniki niku NU-ne Mbah Hasim. Dan iki sing perlu kula lan panjenengan ketahui, maka fitrahnya manusia
di sini adalah menghilangkan ego, menghilangkan kesombongan, menghilangkan rumongso, menghilangkan rumongso awake apik, berarti dadiyo ngrasa asor, dadiyo merendah, dadiyo ahli wong taat. Taat lani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mengabdi. Dan dawuh Gusti Allah, allazi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahun lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Niku fitrahe manungsa. Kene ku rumangsa asor tapi selalu beribadah, selalu berkreasi, selalu melakukan kebaikan, tidak melakukan perkara sing asor, tapi rumangsa asor, tidak bersalah tapi melakukan merasa bersalah. Nikilah diwujudaken dengan halal bihalal. Makanya halal bihalal niki maknane kabeh dikongkon rumangsa salah. Kapan rumangsa salah? Mulane kalih ten daerah kula lan panjenengan halal bihalal niki termasuk golongan Islam Nusantara. Lek ora gelem karo Islam Nusantara ora usah halal bihalal. Tidak ada seluruh dunia yang menggunakan istilah halal bihalal dan mengadakan acara halal bihalal sakliyane Islam di Indonesia. Islam di Indonesia mawon hanya golongan Nahdliyin. Mulane di dalam halal bihalal untuk mempersatukan dengan merasa bersalah, akhirnya gelem silaturahim, gelem teko mudik sampai sing mandiai mulih niki nggih ten Indonesia. Mboten enten seluruh dunia. Mbuh sampeyan tinggal ten YouTube, ten Facebook, Twitter, Instagram, ten pundi mawon gak enek berita bahwa di Turki macet karena mudik, di Thailand macet karena mudik, di Arab macet karena mudik. Gak enek. Hanya Indonesia tok sing mudik dalam rangka rumangsa salah kumpul kabeh. Luar biasa niki. Niki jenenge Islam Nusantara yang diperjuangkan oleh Nahdlatul Ulama. Nih. Nah, mulane diarani Riyaya Kupat. Nah, Riyaya Kupat niku saking Sunan Kalijaga niku. Sampan goleki sak donya ora enek jenenge Riyaya Kupat. Ndek kitab iki ora enek. Nggih. Wong halal bihalal niku ndek kitab yo ora enek, ndek kamus yo ora enek. Bahasa Arab tapi ora Arab. Bener lho ngene. Aneh. Jawa halal-halalan. Kan yo Arab tuh halal. Tapi bahasa napa jenenge? Arab dijawabno. Halal-halalan, dari halal bihalal. Niku bahasa Arab tapi dijawabno. Apa Jawa diarabno? Mulane ora enek sampean tinggali ten kamus yo ora enek, ten Arab yo ora enek, ten kitab mbok kitab endi yo ora enek. Mulane bid'ah. Ngeten. Nah, tapi intinya silaturahim untuk bersatu. Makanya kapan kula lan panjenengan gelem halal bihalal akhirnya jadi kupat. Kupat niku maknane ngaku lepat. Uang lek wis ngaku lepat akan menjadi lontong olone kotong. Pasti niku lek gelem ngaku lepat olone kotong. Uang sing gelem ngaku lepat senajan lepat luwih apik katimbang wong sing rumangsa apik senajan apik. Wong sing rumangsa salah senajan salah luwih apik ketimbang wong sing rumangsa bener senajan bener. Niku didhawuhna Syekh Athaillah Al-Sakandari wonten kitab hikam. Maksiatun aurasat zullan wastisgaron khairun minat ta'ati aurasat izan waslibaron. Ibnu Hajar dipun tangleti kaliyan santri ini napa sing didhawuhna kalih Syekh Athaillah niku napa wonten dasare ten Quran lan hadis. Jawabe na'am fihi hadisun
alladzi rawahu ad-Dilami fi Musnadil Firdaus laulal mukmin yujibu bi ilmihi ma khallaitu bainahu wa baina dzanbi walakin dzanbu khairun minal ujbi. Umpama wong mukmin niku ora gampang merasa kagum, ora gampang gawok, ora gampang napa niku jenenge sombong, ora gampang engkres niku napa jenenge apa kemplelet. Umpama orang ngono katake dosa, tapi dosa luwih apik daripada kemplelet. Dosa niku luwih apik daripada sombong. Dosa niku luwih apik daripada rumangsa apik alias ujub. Mulane ngoten. Lah niku wonten hadise ten niku. Lek empun rumangsa salah senajan dosane sak pira ae. Niki kali Gusti Allah disepuro dengan prinsip kembang jagung dicuklek Cina bareng kadung dikapakno sing durung aja dianakno. Dosane sak pirang-pirang kados dene Wahsy, sahabat Wahsy. Wahsy niku ndelurunge pun ndak karu-karuan. Sampai ketika dia kafir mateni pamane Kanjeng Nabi. Gak segan-segan gak mau pamane Kanjeng Nabi. Asli paman dan paman yang sangat berpengaruh di dalam Islam yang mendapat gelar Asaduddin. Gini ku Sayyidina Hamzah. Kanjo cara Kanjeng Nabi itu pegel gak karu-karuan. Tapi ndak ada orang Islam niku lek wis pegel mari ngoten ketika tahu dia benar pegel sak terus mboten enten. Lek cara pegele Kanjeng Nabi pegel temenanan wong jenenge pamane terus oleh bela nang Kanjeng Nabi luar biasa sampai kena gelar Asaduddin. Tapi ketika Kanjeng Nabi wonten Madinah si jenenge Wahsy niki kirim surat. Ya Muhammadu uridu an muslimah. Aku ngarepno Islam. Lakin manaani ayatun qad unzilat ilaika. Tapi enek ayat sing diturunno Gusti Allah nang sira Muhammad. Wis paham. Dhek pun yakin ayat itu saka pangeran. Ono ayat sing diturunno Gusti Allah nang sira sing nyegah aku masuk Islam Muhammad. Apa ayat iki? Geniku walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqq wala yasnun wa may yaf'al dzalika yalqa asama. Ibadur Rahman kawulane Gusti Allah sing dilebokno swarga, wong sing ora tau nyembah saliyane Gusti Allah, wong sing ora tau mateni wong, sing ora tau zina, sapa sing lakoni iki yalqa asama, dosa besar. Iki Muhammad nyembah saliyane Gusti Allah wis langganan aku mateni wong, kamu tahu sendiri paman sing tak pateni. Tidak hanya sekedar mateni, malah dimutilasi, dijukuk atine, kepingin roh kendele Hamzah atine piye. Masya Allah. Zino langganan. Iki sing aku ora iso masuk Islam Muhammad. Kali Kanjeng Nabi dibalesi illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Wis salah kowe rusak kaya apa, nakal kaya apa, ndablek kaya apa, lek sik gelem kumpul karo wong Islam, balik tobat iman amanah ilaman taba gelem tobat wa amanah, tapi saiki melok amila amalan sholihah, melok kegiatan umat Islam dengan kegiatan sing amal soleh. Maka semua kesalahanmu, dosa-dosamu dirubah, disulap menjadi kebaikan. Faulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Luar biasa Islam niku. Gelem tobat niku dosane niku dadi ganjaran. Dosane niku dadi ganjaran. Wong kafir kaya apa gelem maca syahadat tok
asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah dosane kabeh dipun lebur kul iyan tahu yufar lahum ma qad salaf bahkan jadi kebaikan. Ini Islam. Lah barang la ilaha illallah niku iso mlebur dosa sakmono kae kok ana wong maca la ilaha illallah jare bid'ah. Niku ya aneh ya aneh. Wong ora paham ngoten niku wis bene ngoten mawon. Aneh ben ajaib ora duwe akal ora mikir ngoten mawon. Tahlilan bid'ah. Lha wong tahlil niku lho wong kafir iso dadi Islam. Wong kafir dosane iso disepuro gara-gara tahlil. Lah kok tahlilan jarene bid'ah. Iki teko endi ngoten dalune. Masyaallah ngoten. Wis akhire waksi kirim layang maneh. Maaf Muhammad. Ayat iki sik enek syarate amanah wa amila amalan sholihah. Aku gak jamin Muhammad. Lek potongane kaya aku iki terus kongkon melok jamiahan, kongkon melok istighosahan, kaya amal soleh. Aduh, gak jago aku gak wani aku siane. Gak iso aku mat. Gak jago terus ora pede paling wis angel ngono ae. Terus kali Kanjeng Nabi dikali surat maneh. Inna Allah yaghfiru inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ya wis ora apa-apa. Masih ora amilan sholihah. Pokok sing penting kuwi ora ngelok-ngelokno Islam, ora ngelok-ngelokno NU, ora musyrik. Wis iku ae. La yakun ma Allah apa inna Allah yaghfiru an yushraka bihi. Ora musyrik, ora nyekutukno nek liyane. Senajan ora melok apa-apa gak apa-apa. Wa yaghfiru ma duna dzalik sak liyane musyrik, sak liyane kuwi dadi provokasi kaya ngono disepuro dosane. Tapi limayasa sing dikarepno karo pangeran. Ngono sih. Wah, iki api mas tapi sayangi syaratnya nek limayasa sing disepuro sing dikarepno lah kaya aku ya apa dikarepno karo pangeran. Gak wani aku sih ngono sih. Akhire karo Gusti Allah di ayat ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Wis wong sing wis delurung temenan aja putus asa karo rahmate Gusti Allah. Gusti Allah ngapura dosamu kabeh. Akhire ya masuk Islam. Nangge Medina masuk Islam. Lho niki di dalam agama Islam pokok sing penting gelem tobat. Sehingga dengan kita tobat akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Berarti fitrah menungso gini ku adalah amrun robbaniyun. Bangsa pangeran gelem nglakoni kebaikan. Nek ana menungso kok gak bangsa pangeran didasari nafsu, itu berarti keluar saka fitrah. Cara gampangan lampu kok gak di jalure kono kok muruk berarti kongslet ngoten wae. Nah, kongslet mesti jalure nek kongslet niku dilungkas pedhot. Pun talah jinten mawon nggih kegiatan apa wae sing gak cocok karo sak jalure niku kongslet lek kongslet suwe-suwe pedhot ora suwe niku punan panas mboten saged. Tapi lek sesuai dengan fitrahnya niku awet. Wa amma yang fa'u yang kusufil ardilet manfaat terus langgeng ten bumi. Niki kata-kata teng mriku ngoten niku. Niki penting kula lan panjenengan untuk ketahui bersama. Kapan-kapan kula lan panjenengan wis dadi kupat dadi lontong berarti olone kotong. Kapan dadi olone kotong mesti dadi siji. Mergo lontong niku lek dipangan ora tau enek sing kejejeran kejaba lek panjenengan makan sego utawa lontong ora pati mateng di jero sing beras niki enek sing kejejeran. Artine piye? Tiyang sing ora tau ora lontong ora olone kotong gak iso dadi siji. Pun talah selalu kejejeran. Walaupun wis dibungkus di dalam halal bihalal dengan pakai kupat krono ora mateng ora dadi lontong ning jero sing beras ora iso dadi siji.
Niku tengere nek ana wong kok ora dadi siji berarti durung lontong sik beras. Iku mboten saged ngene. Siapapun yang di situ apa iku gak iso kumpul berarti olone gak potong. Sik enek kibire, enek sombonge, enek perasaane, enek gengsine. Niki mboten saged kumpul. Wong gak dikapak-kapak nun sewu, wong duwe utang niku mawon ketemu karo sing duwe sing ngutangi. Padahal ora kate nagih, ngono iku kumpul yo ora iso kok. Nggih, jajal kon kumpul isi. Lho kenapa? Krana durung tapi lek wong gak duwe salah, lontong berarti gak duwe olone kotong, ketemu dengan siapa saja no problem. Mulane kula lan panjenengan niki dikengken kupat ben dadi lontong. Olone kotong. Lek wis olone kotong aja diudari hanya gara-gara beda partai, beda pilihan, beda pendapatan atau mergo mbuh awake gak didadekno pimpinan tahlil utawa gak dadekno pimpinan istighosa utawa gak dadekno ojo pisan-pisan pisah. Mulane kalih wong tuwek lek wis dadi kupat dikongkon ngelet karo lepet saka ketan kelet kaya lepet. Nah lepet niku kudu ditaleni telu. Mulane lek ana tiyang gawe lepet gak ditaleni telu yo mateng yo enak tapi ora cocok karo ajaran Sunan Kalijaga. Mergo yang dimaksudkan gawe lepet diganti karo lontong, lek wis dadi lontong aja udar tapi kelito sampai ditaleni telu. Gini ku sampai mati ditaleni telu mati taleni telu niku mboten wonten kitabe. Gak harus mati ditaleni telu niku mboten enten. Tapi wonten daerah kita Selang Nusantara niku ditaleni telu untuk menggambarkan bahwa ketika yang niku wis mati udar kabeh. Mulane lek wong mati niku ora enek sing tangane gegem mesti megang. Lain nek lahir niku gegem akan menguasai semuanya. Lek wis mati moh urusan. Dan semuanya lepas kejaba telu niku sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi au aladin sholihin ya ulah. Ketika di dalam ngaku lepas wis dadi siji. Kalau sekarang tidak siji dalam perkumpulan di istilah organisasi Nahdlatul Ulama saniki diganti perkumpulan Nahdlatul Ulama. Kalau biyen kan yo organisasi Nahdlatul Ulama, saniki jenis-jenis perkumpulan Nahdlatul Ulama. Ya sik kait niku rada angel ngono. Sisi ya terbiasa. Nah kata perkumpulan kumpul niku ora sekedar kumpul penggapat tapi ora berjamaah. Panjenengan sak masjid kumpul dadi sak masjid tapi salate dhewe-dhewe iku ora diarani jamaah. Iso diarani jamaah kalau memang salate sambung satu dengan yang lain. Di dalam perkumpulan niku seperti di dalam jamaah. Ketika sudah terikat di dalam jamaah, jangan sampai panjenengan tidak mengikuti gerak-geriknya jamaah gara-gara gak setuju karo imamnya, enggak gara-gara gak setuju karo pimpinannya. Waduh imame ngono aku mau rukuk Allahu Akbar mau imame kaya ngono gak iki gak oleh wis gedung dadi jamaah. Gelem gak gelem omah genteng saponono abot enteng lakonono harus patuh dan tunduk kepada pimpinan. Sekalipun pimpinan itu mengambil kebijakan yang tidak baik. Contohnya imam ora tahiyat awal niki aja dilokno imam kok tahiyat awal. Iki kebijakan gak apik, ya kowe ngelokno batal manahan. Nah lalu bagaimana? Panjenengan harus patuh tunduk melok gak tahiyat awal. Gak oleh tahiyat awal dhewe. Wah aku
tahiyat awak dhewe ae ora kata batal. Batal. Lah imam melanggar, asalkan imam gak melanggar ADRT harus diikuti. Lek melanggar ADRT jangan diikuti, tapi gak usah panjenengan apa niku namine mufarokoh. Tapi nanti kita teruskan, misalnya sholat zuhur wis oleh petang rakaat kok ngadeg dalam rakaat kelima, kita tidak usah ikut rakaat kelima, tapi kita tunggu sampai bersalam bersama. Lalu panjenengan tunggu salam bersama, ikut jamaah di kono, imami kesel, panjenengan akan diangkat jadi imam. Tapi itu orang melok jamaah di kono, ya ora bakal diadekno imam di kono, ngoten lho. Gak iso ganti, mulane lek panjenengan kepingin